tekun madhep nang Gusti Allah. Aja dikira wong bandane akeh iki lek ora kuat tenan dadane mencele iman iki ya tenan pancen. Mongko jarang sing kuat. Lha terai kuat tenan ya dadane gelise lae ngamalkan. Kadang-kadang diparingi lara. Lek diparingi lara kon ngucap alhamdulillah. Dene aku dingai lara kok mekur kaya ngene ae. Monggo sing diparingi lara sak dhuwurku ndak karuan akeh. Tahu ngono kuwi. Nggih, Pak. Tahu maca alhamdulillah para. Laraku mekur kaya ngene ae kae lho. Lali. Lali. Boten lali. Ndak tahu. Sampeyan apa ya wis tau mlebu rumah sakit? Besok kopi ya. Lara macam-macam. Nalika mlebu wis lara wong macam-macam iki. Sampeyan kok kelingan awak sampeyan. Terus ngucap alhamdulillah, aku tok digawe waras kaya ngene. Kok tau ndak kelingan? Loh, Boten ngeling-eling. lha apa iki? Sing dingesne apa? Atine iki lho ngesne apa? Nah. Ikilah tata cara ngeterapne dawuh supaya fi kulli halin ibadatun. Saben-saben tingkah nyang apa wae iso terhitung ibadah. Sarwa muji nang Gusti Allah. Sarwa marem. Sarwa marem cocok karo Gusti Allah sarwa welas asih nang kawulane. Ora tau jithing ora eneng. Gusti Allah kok jithing wong. Diwelasi. Bapake nyabeti anake. Ke apa merga mulasara anake ngono? Apa saking welase anake? Welas karo anake. Nggih. Lah iki kudu sadar iki. Iki kudu sadar. Dadi lek digawe ndak penak kon ngucap alhamdulillah kelingan karo sing digawe ndak penak sak dhuwur sampean. Sebalike lek diparingi kenikmatan uga kon ngucap alhamdulillah merga sing ora diparingi kenikmatan utawa sing diparingi kenikmatan melu titik dene bang sampean ndak karuan akeh. Nah. Dadi lek iso ngetrapne kaya ngono ati sampeyan ndak tau ngresula babar pisan.
Jenenge tansah ngelem nang Gusti Allah. Muji nang Gusti Allah. Lah sampean ngresula maido karo Gusti Allah. Beh, ya, Gusti Allah paido engko piye to dadine? Tahu ora di maido. Nah, iki ngake tindak. Lagi. Gila iki. No. Kelangan gelo. Dilane wong gelo. Lara susah. Lho. Kok diji Gusti Allah ngideng aku mbok piye kowe? Lha kuwi kok malah garat kupur. Garat kupur. Garat kupur. Kapan digawe pena tengere salah, grayai awake. Grayai awake. Kapan digawe tenang lancar, anteng. Awas kudu ngati-ngati waspada. Engko suku-suku kesandung ora krasa lah janeng itu. Dadi sing jelas diuji ndak penak. Pertama kita nampa musibah. Carane nampani musibah. Iki lek ora ngurusne Gusti Allah iso stres sama. Lah kepaten anak utawa bojo iso stres sama. Kelangan iso stres. Mergo apa ya kuwi? Iki saka Gusti Allah. Akhire karo Gusti Allah dicipona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hei, dititipne aku. Karo sing dititip akhire dicipo. Ajane kok barang kuwi. Nyawa kowe titipane Gusti Allah. Tak kaya dicipo. Pokok aku ora dalem Gusti Allah ora ngukum. Aku dalan nang ndi ae aman. Lho. Lillahi ta'ala ngene iki. Ya iki. Siratal mustaqim kuwi. Sadar. Ngresula ora enak. Lan ngresula ora rida karo ijating kodrate Gusti Allah. Mergane apa? Gusti Allah kon ngladeni karep sampean. Lho. Lho kuwi kok arep jongot nang jorah. Pernah ngopo to kon ngladeni? Lali. Aku ki kawula tunduk patuh hormat. Soale sing tak turut ora kurang wicaksana. Ora kurang welas asih. Ora kurang waspada. Lah aku mek kira-kira sing tak turut kuwi wis presa sak tenan-tenane. Ngomong musibah. Gelo. Kelangan luwe-luwe ndongane elek. Wis kelangan oleh dosa ndongane ae. Boyo didongane sing apik. Wong colong wong ngono. Muga-muga sing dipun ndang oleh pitulunge Gusti Allah.
Kaya ngono. Ora kok gomko sambar wedak. Iki kuwi ya jan nafsu blecet to. Tenan iki. Tenan. Cobane lah niku wau. Lara kekurangan macam-macam. Lah istilah umum dicoba karo Gusti Allah kon sabar. Aja nganti keliru maknane sabar. Maknane sabar itu tahan uji. Diuji Gusti Allah iso bertahan, ngono. Jenenge tahan. Tek kalingan karo Gusti Allah diuji. Eneng ini aku kon piye? Gila, jenenge tahan uji. Nanging selagi wong kowe ora iman karo Gusti Allah, ora mungkin iso sabar, iso tahan uji, ora mungkin. Wis dawuhne nang Quran. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Ya iki. Sabar salat iki. Wong iman. Kejaba wong sing atine tansah mentelung condong ngendeng karo Gusti Allah. Ya men wong kuwi. Liyane wis ndak ora iso. Lah wong kaya ngono kuwi alladzina yadununa mulaku rabbi. Atine balung sungsung yakin bar donya disowane nang ngarsane Gusti Allah bakal nampa piwales. Iki wis balung sungsung. Bolane ngendeng kaya ngono kuwi. Karo liya-liya wis ora ketok. Sehingga nalika seger waras ngene iki sing diayahi sak perlu ora butuh nomor sing ora nang gaene ora sir. Kok sering ngadepi iki. Wis. Sabar ing atase musibah. Sabar ing atase maksiat. Kuat ngempet nyegah awake amre ora tumiba maksiat. Iki tas diuji karo Gusti Allah. Ujian rahasia. Wong daro.
Tapi Gusti Allah genah. Rupane Gusti Allah nganakne korban. Wong-wong nganakne korban. Monggo kabeh demen marem seneng. Apa sing ketok? Dhisik dhewe. Iwak. Kowe rono arep nyang apa? Iki. Ikilah ujian mental ya. Ujian mental ya. Ora nang wong krungu, ora nang wong aruh. Tapi besok dibuka nang ora-ora maksar. Waduh. Lah tibake kopong kabeh ngamane. Mergo apa? Kabeh marem mergo arep mangan iwak. Wis. Mangkene. Santai. Wes. Yo masih hati-hati kaya ngono kuwi. Nggih. Ya wis krungu, ya wis apa. Ngarep-ngarep pawae liyan ki ndak oleh. Dilarang karo Kanjeng Nabi. Gusti Allah ya wenging. Tapi bareng prakteke usum korban. Ndak dinei ya kok, ndak dibagi kok gembreneng ki. Piye ta kowe jane? Lah nggih. Serayan Kira-kira ya enek Pak Haji ya sing Wonten, gembreneng. wonten. Lah ra dibagi. Nggih wonten. Kata. Iki. sulap